Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Umi Sukesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya Abi. Waduh, elok tenan. Wah, ketok yen mesra penuh dengan barokah nyeluk Abi. Iya. Mbiyen rong kaji nyeluki aku babi ngono ayo. Ora kok ya. Piye Bu Kesi iki ditimbali karo Pak Supriyanto sekalian ibu iki piyai loro iki klop tenan lho. Padha le alus, padha le lembah manah, padha le grapyak, penuh dengan etika dan sopan santun. Mula bareng kagungan kersa sing rawuh ya semene akeh. Piye pendapatamu, piye pendapatamu? Pendapat ora. Mboten wonten tembung ingkang endah ingkang pantes kula aturaken kejawi namung rasa matur nuwun, rasa marem lan rasa syukur kula Mas Haji Cahya Kuntadi. Lek ngono rasa dikeki yo. Bu, aja dikeki haji ngono. Lha pripun? Aku malah pekewuh lek arep njaraki Winong malah sungkan ngono. Ora Mas Cahya ngono cukup ayo. Utawa pakmu ngono ora apa-apa. Ayo. Lah iya mula kan ya ben ditelok haji, diaturi haji iki ben sampean ya kelingan sadar ngono lho. Awake dhewe iki ben hajine mabrur. Kok iso sadar apa mbiyen aku mendem apa ya sadar. Kan mbiyen iki aku sadar lek dadi bojomu duwe anak papat iki sadar ora kok ora. Lho apa sampean gak kelingan? Apa? Sampean ki lho tau konangan ping 4. Lek kuwi kleru, kuwi perlu tak ralat. Ora ping 4 Bu Kesi. 5. Ayo kuwi lak mbiyen karo sok. Ayo. Sok saya apik ngono lho tumindakku maksude. Ayo ngono kuwi. Ya lah ya pancen dadi bojone dalang kuwi atine ngono kudu jembar. Heeh, liyane ya kudu sabar, heh. Heeh. Terus piye? Ya mergo ngono kuwi tembunge telonyar-telonyor nganyelke semampluk ngono lho. Ora ngono sing jenenge dalang kan kudu empan papan. Lek wayah serius ya serius. Gandeng iki nggen limbuk cange kan ya kudu enek apa plesetane sithik ngono lho Bu Kesi. Iya iya, aku ya ngerti kok sayang. Iya cintaku. Ayo. Ngono e muarem dhek awake lemu ndangan ayo. Ya iki ta aku saya mbledos awakku. Heeh. Nggih, matur nuwun sanget dumateng keluarga besar Bapak Supri. Supriyanto. Bapak Supriyanto. Sekalian Ibu, mugi-mugi anggenipun kagungan kersa tasakuran mahargya putra mbiwada siwi tansah pinaringan kelancaran. Amin. Ayem tentrem keluarganipun, dipun paringi kesehatan, amin. Dipun paringi rejeki ingkang kathah malimpah kebak barokah, amin. Lan sageta tindak wonten ing tanah suci Mekah Madinah. Amin. Wah dongane apik tenan Bu Kesi. Ayo kaya mudin pisan. Heeh, jos tenan. Heeh. Tembange apa sayang? Aja ngono to, isin aku. Loh. Awake dhewe iki lho wis tuwek, ora usah sayang-sayang. Loh, tuwek ki lak umur, jiwanya harus selalu muda, Bu Kesi. Malah awake dhewe nyontoni karo para-para kuwi janjane lek manten anyar ora perlu didongake. Genah mesra manten anyar iki, genah ora tukaran. Sing gampang tukaran lek manten lawas-lawas kuwi lho. Nggih napa mboten, Pak? Nggih. Lah kuwi do ngakoni kuwi lho semono kean. Ayo. Nggih, mula awake dhewe gandeng manten lawas, ayo dibuat supaya mesra ngono lho. Ayo ngono. Heeh. Ya ngono nek parikane. Waduh, apa kuwi? Anak itik banyak bulunya. Waduh. Bu Kesi yang cantik, Pak Cahyo yang punya. Iya, nggih. Makasih. Ayo. Ben ngono sampean ben eling aku, ben ora njawili Winong wae. Ora, ora tau. Takono Winong ora tau tak jawili, ora. Ya mung diambung ngono wae. Lah kan ponakan bebas ayo ngono. Ya ya ora apa-apa. Aku pokoke iso nyenengke sampean ya bahagia. Nah, lah kuwi iki wanita yang baik iki kaya ngono kuwi. Mergo dibalik lelaki yang sukses pasti ada doa wanita yang dahsyat. Nah, kuwi Bu Kesi. Aku bukan apa-apa Bu Kesi, tenan. Tanpa kehadiran Tuhan menciptakan seorang Sukesi Rahayu, mbok menawa aku dudu dalang iso lho, aku copet bae ngono kuwi. Ayo, ngono iso. Iya, kehadirane penting, penting tenan. Ayo, piye? Nggih, kagem Mbak penganten Mbak Lia. Febrilia Permata Dewi kalih Mas Bobi. Mugi-mugi dadosa pasangan keluarga ingkang tansah pinaringan karahayon, dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah, ayem tentrem, lancar rezekinipun, langgeng selawase kados kula kalih Pak Cahya Kuntadi niki lho, Mbak Aprilia. Aja aja mung kaya awake dhewe. Kudu luwih kok awake dhewe. Lah sapa? Awake dhewe kan ra mesti lek pas sasi rame ya lancar, pas poso ya utang, ayo to. Ra mesti ngono. Luwih kok awake dhewe Bu Kesi. Ayo. Nggih. Tembangipun Setya Tuhu. Nah, iki coba kaya apa diaturake. Sak bawanipun nggih, Bu? Inggih, Pak Haji. Nggih, coba. Ya Jah, ayo. Pak Ijah. Nggih. Nano-nano. Ya, Bu. Pamintaku nimas sedase atut runtut tansah reruntungan. Sampeyan sewengi lungguh timpuh ngono iki mboten keju Bu Kesi. Kula nggih keju, kadang-kadang nggih kemeng, Lah ben ra kadang-kadang kemeng mbok pripun. ben otot-otote rada kendho jumeneng ora apa-apa. Ayo. Nggih. Bapak Ibu pareng nggih Bu Kesi ngadeg nggih. Nggih, kuwi lho pareng iki lho. Bu Kesi ngadeg setuju? Setuju wae kari nonton Dek. Ayo. Padune arep ngedekne aku. Heeh. Aku ngadeg lek nang omah wae ngedeke sampean. Oh, ora. Aku iso ngadeg dhewe. Ayo Bu Kesi. Lah lek wong sehat kan mesti iso to. Lho. Ya Allah, omonganmu lho, Peh. Nggih, ngono coba kaya apa. Heeh. Coba jumeneng. Lho, kaya ngono kuwi lho. Poh, jan. Weh, Bu Wah, Kesi. blegendong wetenge gedhe. Ora, ora apa-apa ngono. Sing apik ya ngono kuwi kok. Ayo. Tandon swara. Ayo. Pokoke ya saya mlentung. Mergo kakean mbok kompo. Astagfirullahaladzim. Halo Pak, bapak-bapak, ibu-ibu. Iya. Lali. Ing serena lan wengine Kowe ngerti ora sebabe Bu Kesi le nyekel mic ngangge tangan tengen? Sebabe apa? Gelange anyar. Alah-alah bojo Alah ngono kuwi to. ya ya. Wah, jan. Pancen ya Saiki, wanita iki keindahan ra apa-apa Bu Kesi ngono kuwi. Lah aku mampu monggo. Ning ya kuwi engko lek ketoke wis mangsa udan ngono ya nuwun sewu tak ijoke beras. Ayo. Tenang wae. Iki gelang iki lek tuku lagi sesasi kepungkur. Iki ra nganti rong sasi wis tak dol. Nah, amin, amin ya rabbal alamin. Iki aku angger gawe perhiasan iki mboten mboten betah suwe. Kula niku lek nganggo perhiasan ngeten iki mboten betah suwe. Mergo anggere areke gawe perhiasan rada suwe, pun didol kalih bojo kula. Nggih. Dijolne kempul, gong, wayang ngoten niku. Malah kena nggih nyambut gawe. Lek ngono kuwi ora waspada malah sosok enek copet barang lho Bu Kesi. Lah iya. Malah cilaka. Terus piye? Ya didol wae. Lek sampean pengen ra kecopetan aja nggih gelang. Damel napa? Nggih untu. Kowe mbiyen nganti saiki lek renek critane to copet ngobok-obok cangkem renek critane ngono kuwi. Ya wis ben-ben marem kuwi keindahan kok ya. Heeh. Mangga Bu. Datan kinggang serembut lamun adoh. ing ngati yen cedhak tansah mulat sida asih tuhu. Neno neno. Pindha mimi, pindha mimi, pindha mimi. Terus, Ti. Lan mintuna ayo bareng Kang Mas, Kang Mas. Ada. Anetepi wajib sida asih bebrayan. Sampun katur menika bawanipun Sidowasih. Monggo kalajengaken langgam setya tuhu katur mempelai berdua Mbak Lia karo Mas Bobi. Monggo Bu Kesi. Aku kang setya satu yen nganti saiki Iya iya ao. Yo. Mugi lestari. Yo. Mukyanto berkahing widi. Matur sembah nuwun wilujeng niskala mirasa tur ya kepenak. Setya tuhu oleh Bu Kesi. Heeh, pancen ya sinden profesional. Iya.